Kowe iki kleru. Kowe luput. Aku sumpah yen anakku metu wadon dadi ibune wong sak negara kuwi ora kok banjur anakku tak pek dhewe iki ora. Tak rabi dhewe iki ora. Ning pengajapku anakku wadon dadi pengayomane wong sak Ngalengka. Merga titising Batari Sri dewane kesuburan. Aku ki pancen wong elek. Dosa muka iki pancen wong reget. Ning aku isih duwe rasa pangrasa. Saelek-elekku ora bakal tega gaglah karo anake dhewe. Aku ora tega mangan karo anakku dhewe. Kowe iki kleru.